Jadi gabungan sama saya di sini. Monggo saya persilakan. Kelihatannya malu-malu tapi mau. Abot-abote. Dina minggu sing tatu kowe ngajak ning tawan mangu nganti lingsir srengeng ngene ana kene aku nunggu kowe tak asem yen tak tepot ora kok pateni mangkel yen kebeto pipimu mesti tak ciwel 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 lali janji mangkel ake sapa wong sing ora kelo katon tandan kowe ora teko jan-jane kowe nek kelakamu sajak priyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Bunda. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawan mangu nanti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS yen tak telepon malah kepateni mangkel aku mangkel yen kebeto pipimu mes tak jiwal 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 lali janjine tandane alasane mangkelake sapa wong sing ora delo kowe ora teko jan-jane kowe nanti telakamu sajak nyupriani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya
satu nomor lagu. Matur nuwun. Jenenge sampun. Loh, Bunda ndak nyanyi, Bunda?